Ing sawijining dina, Farah, Lala lan Vivi lagi ngobrol babagan pandemi virus corona saiki ing omahe Lala. Rek, saiki ing desane awake dhewe padha nindakake senam lho, supaya awak luwih sehat lan ngindharake virus corona saiki iki. Iya ta, kapan senam diwiwiti? Iya, aku krungu saka ibuku yang sename iku diadakno tiap minggu. Iya, wis 2 minggu iki sename. Ayo rek, melok senam. Gas wis. Ben aku ora turu wae nang omah. Oh iya rek, ana pengumuman yen minggu ngarep bakal dianakake swab gratis pisan lho ing kampunge awak dhewe. Mula sak jam sawise senam bareng bakal dianakake swab gratis iku. Apa kowe kabeh ora melu? Aku ora oleh melu karo wong tuaku soalnya aku saiki lagi watuk pilek. Aku arep kabeh keluargaku uga melok kapan meneh ana swab gratis. Oh iya, aku sih mikir-mikir sih arep melu apa ora. Sawise ngobrol, Farah, Lala lan Vivi padha sibuk dolanan HP dhewe-dhewe. Rek, deloken ta? Ana warta menawa PPKM ditambahi maneh nganti tanggal 16 Agustus lho. Waduh, muga-muga sawise iki ora bakal ditambah maneh amarga aku wis bosen ning omah lan kepengin sekolah. Lah iya, aku pengen kegiatannya saben dinane balik koyo biasane sadurunge pandemi iki. Ya wis rek, ayo padha ndedonga marang Gusti Allah. Muga-muga pandemi iki cepet entek lan awak dhewe kabeh bisa nindakake kegiatan normal lan tanpa wedi karo virus Covid iki. Iya, amin. Amin. Wis akeh wong sing dilaporke sedo amarga Covid, aku di banget. Lah iya medeni banget ya. Ning desane awake dhewe ae wis akeh sing sedo lan uga ana sing isolasi mandiri pisan. Iya, amarga iku ing desane awake dhewe diadakake swab gratis supaya desane awake dhewe aman. Nah iya bener-bener. Ya wis rek, ketemu sesuk meneh ya, amarga sesuk kan diadakake senam barengan. Aku tak mulai dhisik ya. Oh iya Pak. Iya. Waalaikumsalam.